Sama lah umpamane fastabiqul khairat, tentara karo polisi. Bukan satu posisi diperebutkan oleh tentara dan polisi, tetapi menjadi yang terbaik. Polisi yo dadi polisi sing apik, tentara yo aja dadi tentara sing apik. Niku ono Pak Tentara tak kandani. Pak Wakasat itu jamaah saya, Pak Agus. Saya bilang, tentara polisi itu penyakitnya rata-rata nyuwun sewu. Penyakit yang paling banyak. Salah satu yang terbesar adalah masalah perempuan. Makanya jenengan persani, dulu di Semarang ada tentara berurusan dengan kesatuan karena cewek, gara-gara purel, Pak. Tentara seneng karo purel, bojone kon mateni. Ingat dan? Jenenge sapa mbiyen kae lali aku. Muslimin, wah apal banget ki. Lah masalah wedok kok apal yang jenengan niku. Kopda Muslimin, saya ingat itu. Kopda Muslimin. Seneng kayak wong Kendal ya, Pak ya. Oh, gege tonggomu dim dim. Kopda Muslimin seneng sama cewek, Bu, purel. Ibu-ibu tahu purel enggak? Purel itu bukan PSK, Bu. Udel matamu kok udel gitu. Purel itu bahasa bahasa Inggrisnya LC, ladies skirt. Kalau di Pantura namanya PK atau PL, kalau di Bandungan tuh, pemilih lagu atau pemandu karaoke. Nah, purel itu singkatan, kepanjangannya adalah purel, perempuan rela diusel-usel. Mereka bekerjanya di puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Nah. Apa yang dilakukan? Karaoke. Katok rok dibuka, oke. Okay. Ya. Siapa yang buka? Dimyati. Ana bojone Dimyati apa ora iki? Ora ana Dim, aman Dim. Oh, aman Dim. Eh? Barusan lahiran. Alah pantesan manukmu celutak iki lho lahiran. Ojo nakal Dim. Urung nyelapani. Urung nyelapani wis inguk-inguk liyane Dim, Dim. Coba, rata-rata perempuan, Pak. Kopda Muslimin seneng sama cewek purel. Saking cintanya, dia bayar orang untuk bunuh istrinya. Tapi ndelah istrinya itu sakti, Pak. Ditembak orang mati, diracun orang mati. Kan begitu, dan? Si Muslimin itu istrinya. Keren banget itu. Ditembak 2 kali, perutnya nggak mati, Pak. Sama dengan cerita sahabat saya, jamaah saya, pengawal saya, Maung Hercules, preman terbesar se-Indonesia. Punya anggota 1 juta orang. Matanya ditembak dari jarak 2 meter, nggak mati, Pak. Sekarang matanya diganti kelereng, neker. Itu ditembak 2 meter. Kerennya apa? Begitu ikut saya. Hercules, mau? Ya bah. Kamu ditembak berapa meter jaraknya? 2 meter. Kok nggak mati? Allah belum izinkan, bah. Jajal, cangkemnya preman loh. Allah belum izinkan, bah. Tangan kanannya sudah diganti tangan palsu karena bola-bali dibacok. Saya bilang, Maung berapa kali kamu dibacok orang? Tiap malam, bah. Ditembak berapa kali? Nggak kehitung, bah. Ya mati-mati. Iku preman. Sama dengan istrinya Kopda Muslimin. Ditembak orang mati, diracun orang mati. Akhirnya Muslimin stres. Ngalor ngidul doyak karo tentara, karo propam, karo polisi militer, akhirnya ditemukan bunuh diri. Persoalannya apa? Perempuan, Pak. Hati-hati. Sama dengan kasus kepolisian. Makanya siapa bilang, kalau memang manusia itu mampu, seharusnya polisi itu rumahnya paling aman. Tapi nyatanya perempuan sendiri, mohon maaf, polisi sendiri juga tidak aman. Buktinya, ono polisi ditembak polisi, neng omahe polisi. Sing mumet ndase polisi. Ya kan? Kasusnya karena apa coba isunya pertama kali? Perempuan, Pak. Mila hati-hati wong lanang karo wong wedok iki. Yang perlu kalian ingat adalah perempuan tuh karakternya satu. Kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Mila sak gagah-gagahe Pak Lurah, lho lak ning kantor. Ning omah ketemu jene kiki. Mbok tentara kuwi lho, lak ning kantor galake kaya ngopo. Ning omah ketemu bojone, iya mah, iya. Wong wedok dilawan. Kenapa? Kurang ajar. Sampean barang apa ora? Luwe parah. Puas. Kurang ajar sampean barang porak jarene. Tak kandhani awakmu. Sak pinter-pintere kiai, diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Aku gumun karo wong wedok, wedok menangane ra umum lho. Mula ora seneng aku karo wong lanang. Wong wedok niku kaya pesawat, Pak. Mau dimengerti nggak pernah mau mengerti gitu loh. Jenengan lah numpak pesawat. Jenengan nyuwun sewu. Pesawat tuh mau ditunggu nggak mau menunggu. Begitu pesawatnya telat, jadi tinggal awake dhewe, nggak pernah minta maaf. Wong wedok. Makanya kula matur napa? Wong wedok itu kalau nyuwun sewu, karakternya satu. Kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Tenan apa meneh jilbabe ijo, lah warah. Pak Wabub jenengan tak kandhani. Wong wedok niku kelemahane siji. Terlalu banyak mengingat. Wong lanang kelemahannya juga satu, terlalu cepat melupakan. Iya. Mila jarine Demiati lali rupane eling rasane ya ngono ya Demiati. Wong wedok dilawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Akhirus Sanah dan Isra Mi'raj MDT Ula NU 10 Matoliul Falah Desa Tretan Mulyo, Trate Mulyo, Kecamatan Weleri, Kabupaten Kendal, yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Weleri rahimakumullah. Tuku roti bakule perawan, perawane ayu, bokonge lemu. Ayo orang Weleri yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Alhamdulillahirabbil alamin. Begitu indahnya majelis kita pagi hari ini, sehingga hampir-hampir saja matahari tidak berani menampakkan dirinya karena mereka merasa malu untuk memberikan panas kepada kita. Maka saya berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan majelis ini berkah. Amin Allahumma amin. Walaupun tadi saya masuk ke lokasi itu saya bingung, ini bener ada pengajian apa enggak? Enggak ada satu panitia pun yang jemput di jalan. Banser ra ketemu, panitia ra ketok. Iki mergo kiai ini sing ra kajen apa panitiane petuk aku bilang. Tapi apapun itu kita syukuri, alhamdulillah. Bapak Ibu yang saya muliakan, salah satu alasan kenapa iblis itu iri dengan Nabi Adam Adalah karena Nabi Adam alaihissalam dibekali dengan ilmu pengetahuan. Wa 'allamal adamal asma'a kullaha. Sehingga kemudian apa? Atas kemuliaan yang dimiliki oleh Nabi Adam alaihissalam, Allah perintahkan para malaikat dan iblis untuk bersujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Itulah alasan kenapa manusia itu terhormat, kenapa manusia itu mulia. Kenapa? Karena ilmu pengetahuan yang dimilikinya. Lebih lanjut Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun." Apa to padha wong sing ngerti karo wong sing ora ngerti? Apakah sama orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu? Tentunya berbeda. Contoh umpama, misal kita kasih contoh, ketika kita masuk untuk mencari pekerjaan atau mendaftar sebagai anggota kepolisian, mendaftar sebagai pegawai negeri, mendaftar sebagai polisi, syarat utamanya adalah kemampuan akademik. Makanya banyak orang masuk polisi, masuk tentara, masuk PNS gagal karena gagal ujian tes akademik. Pertanyaannya, kenapa harus ada tes akademik? Karena berkait dengan ilmu pengetahuan. Yang saya kemarin agak jengkel, santri saya daftar tentara, ditolak. Padahal anaknya pinter. Selidik punya selidik, ternyata santri saya ditolak bukan karena goblok, tapi karena giginya jelek. Maka panitia seleksi saya telepon, "Pak panitia seleksi tentara," "Nggih, Gus." "Kenapa santri saya ditolak?" "Kan anaknya pinter." "Mohon maaf, Gus, giginya jelek." Langsung saya bilang, "Pak tentara, ingat, tentara itu besok tugasnya perang. Perang itu tembak-tembakan, bukan cokot-cokotan." Nah, sehingga kemudian apa? Kalau manusia hanya sekedar berani, manusia hanya sekedar kuat, memiliki sifat pengasih dan penyayang, itu kita nggak ada bedanya dengan binatang. Kalau kita ngomong kuat, manusia kalah dengan gajah. Kalau kita ngomong berani, manusia kalah dengan harimau. Makanya suami-suami itu, Bu, kalau di luar rumah karakternya seperti harimau. Tapi begitu pulang di rumah ketemu istri, kucing. Wong lanangan modelnya ngono kuwi, Pak. Kalau di luar seperti elang, di rumah seperti emprit. Di luar seperti harimau, di rumah seperti macan, seperti kucing. Jadi kalau hanya sekedar berani, kuat, punya sifat kasih sayang, itu kita nggak ada bedanya dengan binatang. Yang membedakannya adalah karena manusia diberikan ilmu pengetahuan. Maka disinilah kemudian pentingnya orang belajar, orang ngaji. Nah, Nahdlatul Ulama secara konsisten menghadirkan lembaga-lembaga pendidikan seperti pondok pesantren. Nahdlatul Ulama yang hari ini memasuki usia 1 abad, 100 tahun secara hijriah. Karena kalau secara Masehi baru besok 2026. Secara konsisten dan istiqomah memberikan pendidikan kepada rakyat, kepada umat. Maka coba Anda lihat kenapa salah satu fokus NU itu dandani muslimat. Karena al-ummu madrasatul ula, ibu itu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Artinya apa? Kalau pengen melihat NU masa depan, sekarang lihatlah bagaimana karakter muslimat mendidik generasinya. Makanya di mana-mana saya senang sama muslimat. Makanya saya minta saya muslimat, muslimat itu jangan hanya fokus kepada seragam, tapi kepada ilmu pengetahuan. Bu, Anda itu ngaku muslimat nggak usah pakai seragam, saya tahu Anda muslimat. Saya membedakan muslimat sama fatayat tidak perlu lihat seragamnya, cukup lihat baunya. Kalau fatayat tuh biasanya baunya parfum, muslimat fresh care. Nah, panitia yang baik itu adalah panitia yang tahu kalau kiainya sedang berpuasa. Aku poso, goblok, poso. Eh, kok ngeyel toh, wong poso kok disuguh gila. Ora usah. Sok tahu. Lah ngomong poso wong sakmene mesti kalah kalih kula. Mergo kula rajin poso. Monggo, Pak, didahar. Panusan lemu omongan mangan wae. Ki wis kono minggat kok ngeyel lho. Kok kula omong panganan, kula niku udah terlatih. Mbok ning lokalisasi ndelok wong kelon kula poso ya ora tergoda. Mong tak batin. Nah, bagaimana kemudian NU ini mendesain lembaga pendidikan? Bapak Ibu, saya kemarin bilang 1912 Muhammadiyah lebih dahulu lahir. Dideklarasikan oleh Mbah Muhammad Darwis atau nama yang lebih kita kenal Kiai Haji Ahmad Dahlan. Baru 14 tahun kemudian NU hadir. Selisih umurnya 14 tahun. 1926. Yang dideklarasikan oleh Mbah Hasyim As'ari. Yang bukan secara kebetulan mereka ternyata alumni yang sama. Mondok dari kiai yang sama, sumber ilmunya sama. Perkenalan Mbah Hasyim As'ari dengan Muhammad Darwis atau Kiai Haji Ahmad Dahlan terjadi di kota Semarang. Ketika mereka berdua ngaji kepada satu kiai namanya Mbah Soleh Darat As-Samarongi. Kenapa disebut As-Samarongi? Karena orang Semarang. Itulah hebatnya orang berilmu. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi. Menjadi perhiasan. Bahkan tidak hanya untuk dirinya, tapi juga untuk kampung halamannya. Makanya dulu kalau ada orang terkenal, otomatis nama kampungnya itu disebut Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, karena dari desa Jilani. Syekh Ahmad Khalil Al-Bangkalani, karena dari Bangkalan. Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, karena dari Minangkabau. Syekh Nawawi Al-Bantani, karena orang Banten. Jadi kalau kamu jadi orang besar, nama sini disebut. Jenengmu siapa? Demyati Al-Tratemulyoi, Al-Trondoli. Yang enggak enak besok kalau kiai-kiai dari Solo, umpamane besok satu saat Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf As-Solole, karena orang Solo. Kalau saya besok Miftah Maulana Habibur Rahman Al-Kalasani, wah pantas, Habib Al-Trondoli. Nah, bukan satu kebetulan ketika Muhammad Darwis ini ketemu dengan Mbah Hasyim muda. Ketemunya di Semarang. Karena saat itu memang kiai yang paling moncer Mbah Soleh Darat As-Samarongi. Salah satu muridnya adalah keluarganya Kartini. Makanya kenapa R.A. Kartini itu membuat buku tulisannya Habis Gelap Terbitlah Terang. Ini mohon maaf setelah beliau ngaji kitab Pegon Tafsir kepada Mbah Soleh Darat. Kalau Bapak Ibu lihat Pegon, Pegon itu adalah produknya Mbah Soleh Darat As-Samarongi dalam rangka ngakali Belanda. Karena Belanda benci dengan Quran, Belanda takut kalau ditafsirkan ke dalam bahasa Jawa, maka kemudian diakali sama Mbah Soleh Darat. Bahasa Jawa tapi ditulis Arab yang kita kenal dengan Pegon. Termasuk Raden Ajeng Kartini. Dimyati tahu siapa nama asli Raden Ajeng Kartini? Nama aslinya adalah Harum. Putri Indonesia Harum. Berarti Raden Ajeng Kartini nama aslinya adalah Harum. Ibu-ibu sini ngefans nggak sama Kartini? Mengidolakan Kartini? Mengikuti ajaran Kartini? Oke, kita lihat. Raden Ajeng Kartini adalah merupakan anak dari istri ketiga Bupati Rembang. Dan Raden Ajeng Kartini adalah merupakan istri ketiga dari Bupati Jepara. Lah, kalau ibu-ibu Weleri mengidolakan Raden Ajeng Kartini, berarti siap untuk diwayuh. Setuju, ibu-ibu? Jadi ngefan. Namanya orang mengidolakan itu kan apa? Ya mengikuti apa yang dilakukan oleh idolanya. Kayak Dimyati ngefans sama Gus Miftah, rambutnya rodok didawakke titik. Bono malah trondol lah rupa. Wetengmu aja gede-gede. Wong lanang iki wetenge gede, manuke cilik. Paling dibuka isine mau kaya pentil iki. Nah, dari Semarang mereka berdua kemudian didhawuhi kapurih ngaji teng Mekah. Selisih umurnya itu kalau saya baca sejarah itu antara 4 sampai 5 tahun. Maka Mbah Muhammad Darwis itu memanggil Mbah Hasyim Asy'ari dengan sebutan adik. Kemudian Mbah Hasyim nimbali Muhammad Darwis dengan bahasa Kang Mas. Ini pertemunya di Semarang. Ketika ngaji di Mekah, fokusnya pecah, berbeda. Mbah Hasyim Asy'ari lebih fokus kepada ilmu hadis, kemudian Mbah Muhammad Darwis lebih kepada pemikiran Islam. Saking alimnya Mbah Hasyim Asy'ari dalam bidang hadis, beliau dikasih gelar oleh gurunya Hadratus Syekh. Bapak Ibu, orang mendapatkan gelar Hadratus Syekh itu salah satu syaratnya adalah hafal dengan Kutubus Sittah, 6 kitab besar hadis, imam hadis beliau hafal. Dari Bukhari, Muslim, Nasai, Abu Dawud, Tirmidzi, beliau hafal. Di Indonesia, Hadratus Syekh itu hanya ada 2. Yang pertama, Hadratus Syekh Fatimah binti Maimun, makamnya di Gresik. Dan yang kedua adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi nggak sembarang orang dipanggil Hadratus Syekh. Nah, kalau Dimyati ini jelas Syekh, Syekh Dimyati. Syekh gelem ngene, Syekh gelem ngono, Syekh gelem nyanyi, Syekh gelem mangku purel. Iya. Nah, karena berangkat dari latar belakang pendidikan di Mekah yang berbeda, begitu pulang ke Indonesia, melahirkan 2 organisasi dengan karakter yang berbeda. Mbah Muhammad Darwis yang kemudian menjelma sebagai Kiai Haji Ahmad Dahlan, fokus dengan gerakan pemikiran Islam. Makanya kenapa Muhammadiyah itu ada majelis tarjih, majelis pembaharuan. Dengan gerakan-gerakan modern, fokus kepada pendidikan-pendidikan modern, sekolah, perguruan tinggi, fokus kepada kesehatan, bangun rumah sakit. Makanya coba Anda lihat, kalau kita ngomong sekolah Pak, NU kalah sama Muhammadiyah. Saya orang NU dan saya nggak malu mengakui itu. Kenapa? Jangan malu, tapi kita belajar dari mereka. Perguruan tinggi, mereka jauh lebih hebat dibandingkan NU. Makanya di masa kepemimpinan Kiai Said, kenapa kita ngejar 100 kampus NU? Supaya kita nggak kalah bersaing dengan mereka. Saya pernah podcast sama Mas Deddy Corbuzier. Gus, napa bedone wong NU karo Muhammadiyah? Bedone siji. Iqra bismi rabbik. Iqra itu dimensi intelektual, bismi rabbik itu spiritual. Iqra itu akal, bismi rabbik itu hati. Apa bedane NU karo Muhammadiyah? Lah wong NU biasane gede atine, wong Muhammadiyah biasane gede ndase matamu ki lho ngawur. Ndase ki lho. Somplak uteke. Malah ngendas-ngendaske wong Muhammadiyah ngawur. Akale, Cuk, ngono. Makanya coba Anda lihat buktinya apa? Ora kok wong NU ora pinter mboten. Kita ngomong dataran akademik ya, intelektual. Makanya orang Muhammadiyah contoh umpamane. Jumlah profesornya, Pak. Muhammadiyah profesornya jauh lebih banyak dibandingkan Nahdlatul Ulama. Ini harus kita akui. Jumlah doktor umpamanya, Muhammadiyah lebih banyak daripada NU. Itulah alasan kenapa saya kuliah lagi. Saya dulu kuliah di IAIN Jogja. Tinggal skripsi tidak saya selesaikan karena saya berbeda pendapat dengan dekannya. Saya NU, dekan saya kebetulan Muhammadiyah. Saya dulu aktivis NU. Lah dekan saya nggak begitu suka dengan saya. Akhirnya skripsi saya banting, saya bilang, saya tidak akan saya selesaikan kuliah saya di IAIN. Lagian saya malu, kuliah 4 tahun gelarnya hanya SAG. Sarjana agak gimana gitu. Singkat cerita, kenapa kemudian saya kuliah lagi di Unissula, kemarin baru wisuda, baru ujian skripsi. Dan menjadi ujian skripsi terbuka, mendapatkan rekor dari Lembaga Prestasi Indonesia dan dunia. Kenapa? Karena biasanya orang ujian skripsi hanya ketemu dengan penguji, ujian skripsi saya dihadiri dengan audien terbanyak, hampir 2000 orang. Maka saya mendapatkan apa namanya, penghargaan dari Lembaga Prestasi Rekor Dunia. Gara-gara apa saya kuliah lagi, Bapak Ibu? Sederhana. Saya pengajian di daerah Jawa Timur, Pak. Ada anak kecil naik ke panggung. "Kenapa kamu naik ke panggung? Cita-cita kamu pengen jadi apa, Nak?" "Saya pengen jadi kiai." "Idola kamu siapa?" "Gus Miftah." Saya tanya lagi, "Kenapa kamu mengidolakan Gus Miftah?" "Enak jadi Gus Miftah itu." "Lah kenapa, Dik?" "Enggak rampung kuliah tapi jadi orang terkenal." Modar ya gue. Sehingga apa? Ini kalau sampai anak-anak Indonesia berpikir seperti ini, saya khawatir anak-anak Indonesia nggak mau kuliah. Orang-orang, anak-anak yang mengidolakan saya akan menjadikan barometer Miftah nggak selesai kuliah menjadi orang sukses. Maka kemudian apa? Saya pulang itu saya ngelus dodo. Dodone istri saya. Ya Allah. Lah masa dodone Dimyati. Saya ngelus dodo. Kalau begini caranya, ini menjadi preseden buruk. Anak-anak tidak mau belajar. Gara-gara menjadikan kegagalan saya kuliah menjadi tolok ukur. Saya sowan, akhirnya langsung saya berangkat ke Pekalongan. Waktu itu saya sowan Abah Lutfi, saya ngebut dari Jawa Timur ke Pekalongan. Pekalongan. Saya sowan. Oh, kamu kaget? Santai, Bu, ada ambulan kok. Di saat yang sama waktu itu saya mau cerita supaya anak-anak kita, MDT itu apa tuh kepanjangannya? Madrasah Diniyah Takmiliyah. Oh, istilah anyar ki MDT. Ketoknya kancane BMT gitu ya. Apa gawene MDT utang duit ning BMT ngono ketoke. Kalau dulu kan, kalau bahasanya Qadimi Soleh itu adalah Madin, Madrasah Diniyah. Yang ini sering saya sampaikan, nanti akan saya sampaikan. Lucunya wong NU ini ngakune NU tapi menggunakan lembaga pendidikan namanya PKS umpamanya. Madrasah Diniyah jadi TPA. TPA itu produknya PKS dibesarkan oleh Muhammadiyah. Lalu lucunya banyak di antara kita ngaku orang NU tapi senang menggunakan bahasa TPA. Kalau saya dari dulu konsisten, Pak, Madrasah Diniyah. Artinya fastabiqul khairat itu ya kita bertahan dengan tradisi kita, Muhammadiyah dengan tradisinya. Yang goblok itu ngaku NU tapi ikut tradisinya orang lain. Ya sama halnya lah kata ibu-ibu ziarah kubur. Sekarang bahasanya diganti. Wisata religi. Halah halah halah, ge apa to yuyu. Ya sudah ziarah kubur, wong bahasane ziarah kok. Kung tunaitukum an ziaratil kubur fazuruha. Ya ziarah. Kenapa diganti wisata religi? Sok-sokan. Setungkake meletek-meletek gaya. Masuk wisata religi. Sowan Mbah Hasyim Asy'ari kok wisata lho, ngarang bae. Ziarah aja, Bu. Makanya kiai-kiai yang biasa melaksanakan ziarah-ziarah itu bahasanya tetap rombongan ziarah. Romzi. Rombongan ziarah bersama Kiai Dimyati umpamanya. Altrondoli. Tapi kalau kiai-kiai itu ziarah wali karena cinta dengan wali, kalau panitianya Dimyati beda. Bukan karena cinta dengan wali, mergo golek bati. Nah, saya kan ditanya sama kiai-kiai, "Gus, kiai-kiai sepuh. Kiai-kiai iki ngajak ziarah kubur iki sak tenane mergo seneng karo wali apa mergo golek bati?" "Ya golek bati, kiai, kiai. Sapa sing kandha? Ora bati ya kiai ini merengut." Niku lak kiai mriko lho nggih. Nggih. Lak kiai mriki insyaallah lah. Luwih parah. Wis husnudon mawon mergo cinta karo wali. Amin. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, Muhammadiyah lebih fokus kepada pendidikan-pendidikan formal. Mereka kalah di wilayah spiritualitas. Makanya jenengan bersani. Nggak ada ceritanya pengajian Muhammadiyah itu luweh gayeng tinimbang pengajiannya wong NU. Nggak ada. Wak. Saya kan aktivis pengajian tuh. Setahun saya bisa menghadiri 1.000 lokasi lebih. Sebulan minimal 100 lokasi. Lah, kalau saya pengajian NU, soal nggak perlu diragukan. Dari orang ribuan sampai puluhan ribu biasalah. Satu saat saya pengajian di Jawa Timur, di Sidoarjo, dihadiri lebih dari 75.000 orang. Atau kemarin saya di Stadion Kendal, ulang tahun Kendal. Berapa coba yang hadir? Lapangan stadion plus parkir penuh. Itu biasa, itu NU. Tapi kalau Muhammadiyah, mohon maaf, pengajian akbar, paling ning masjid wong 200 akbar. Makanya kadang-kadang saya itu tersinggung menggunakan istilah akbar. Saya ini tolok ukur acara itu dikatakan akbar itu seperti apa, Pak? Mosok pengajian sing teko wong 100 pengajian akbar, ya matamu kuwi gitu. Kalau saya umpamane posisinya dengan Pak Dimyati ini. Mas Dimyati akbar min Miftah. Kuwi heeh. Dimyati luwih gede tinimbang Gus Miftah. Minimal apa nih? Buthunihi wetenge umpamane. Lagi cetok. Tenang pikirmu, Dimyati. Rambutmu jijiki. Delok jandasmu bukan kaya ngopo bentuke. Delok andasmu kaya ngapa delok aku. Oh kan. Umurmu ki piro, Dim, kok putih kabeh rambutmu? 36, Gus. 36. Lho. Luwih tuwa kula kok raimu tuwek banget iki lho. Gayane mergo ilmu kula luwih tuwa, Gus, matamu sok gaya. Ya raimu boros kuwi, Dim. Dim. Ketok mbien mbok mbien pas meteng ngidame nguntal kalender ya. Di wilayah spiritualitas, Pak. Oh, NU jauh lebih hebat. Contoh pondok-pondok pesantren. Kayak jenengan persani Lirboyo. Lirboyo itu santrinya berapa coba? 25.000, 30.000. Nggak ada pesantren Muhammadiyah seperti itu. Umpamane Melek Sidogiri Pasuruan, puluhan ribu orang. Dan ini tradisi Nahdlatul Ulama. Maka kemudian saya bilang, fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, itu bukan memperebutkan satu posisi direbutkan oleh banyak orang, tetapi menjadi yang terbaik di posisinya masing-masing. NU menjadi yang terbaik dengan manhajnya, Muhammadiyah yang terbaik dengan manhajnya. Samalah umpamane fastabiqul khairat, tentara karo polisi. Bukan satu posisi diperebutkan oleh tentara dan polisi, tetapi menjadi yang terbaik. Polisi yo dadi polisi sing apik, tentara yo aja dadi tentara sing apik. Niku ono Pak tentara tak kandhani. Pak Wakasa itu jamaah saya, Pak Agus. Saya bilang, tentara polisi itu penyakitnya rata-rata nyuwun sewu. Penyakit yang paling banyak. Salah satu yang terbesar adalah masalah perempuan. Makanya jenengan persani, dulu di Semarang ada tentara berurusan dengan kesatuan karena cewek, gara-gara purel, Pak. Tentara seneng karo purel, bojone kon mateni. Ingat dan? Jenenge sapa mbiyen lali aku. Muslimin, wah apal banget ki. Lah masalah wedok Pak apal yang jenengan niku. Kopda Muslimin, saya ingat itu. Kopda Muslimin. Seneng kayak wong Kendal ya, Pak ya. Oh, gege tanggamu, Dim, Dim. Kopda Muslimin seneng sama cewek, Bu, purel. Ibu-ibu tahu purel enggak? Purel itu bukan PSK, Bu. Udel matamu kok udel gitu. Purel itu bahasa Inggrisnya LC, ladies skirt. Kalau di Pantura namanya PK atau PL, kalau di Bandungan tuh pemilih lagu atau pemandu karaoke. Nah, purel itu singkatan, kepanjangannya adalah purel, perempuan rela diusel-usel. Mereka bekerjanya di puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Nah. Apa yang dilakukan? Karaoke. Katok rok dibuka, oke. Ya. Siapa yang buka? Dimyati. Ana bojone Dimyati apa ora iki? Ora ana, Dim, aman, Dim. Oh, aman, Dim. Eh? Barusan lahiran. Alah, pantesan manukmu celutak iki lho lahiran. Aja nakal, Dim. Urung nyelapani. Urung nyelapani wis inguk-inguk liyane, Dim, Dim. Coba, rata-rata perempuan, Pak. Kopda Muslimin seneng sama cewek purel. Saking cintanya, dia bayar orang untuk bunuh istrinya. Tapi ndelah istrinya itu sakti, Pak. Ditembak orang mati, diracun orang mati. Kan begitu, Dan? Si Muslimin itu istrinya. Keren banget itu. Ditembak dua kali, perutnya nggak mati, Pak. Sama dengan cerita sahabat saya, jamaah saya, pengawal saya, Maung Hercules, preman terbesar se-Indonesia. Punya anggota 1 juta orang. Matanya ditembak dari jarak 2 meter, nggak mati, Pak. Sekarang matanya diganti kelereng, neker. Itu ditembak 2 meter. Kerennya apa? Begitu ikut saya. Hercules, mau? Iya, Bah. Kamu ditembak berapa meter jaraknya? 2 meter. Kok nggak mati? Allah belum izinkan, Bah. Jajal, cangkeme preman loh. Allah belum izinkan, Bah. Tangan kanannya sudah diganti tangan palsu karena bola-bali dibacok. Saya bilang, "Mau berapa kali kamu dibacok orang?" "Tiap malam, Bah." "Ditembak berapa kali?" "Nggak kehitung, Bah." Ya mati-mati. Iku preman. Sama dengan istrinya Kopda Muslimin. Ditembak orang mati, diracun orang mati. Akhirnya Muslimin stres. Ngalor ngidul doyak karo tentara, karo propam, karo polisi militer, akhirnya ditemukan bunuh diri. Persoalannya apa? Perempuan. Hati-hati. Sama dengan kasus kepolisian. Makanya siapa bilang, kalau memang manusia itu mampu, seharusnya polisi itu rumahnya paling aman. Tapi nyatanya, perempuan sendiri, oh, mohon maaf, polisi sendiri juga tidak aman. Buktinya, ono polisi, ditembak polisi, neng omahe polisi. Sing mumet ndase polisi. Ya kan? Kasusnya karena apa coba isunya pertama kali? Perempuan, Pak. Mila hati-hati wong lanang karo wong wedok. Yang perlu kalian ingat adalah perempuan tuh karakternya satu. Kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu loh. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah lah. Luwih nemen. Kalau ibu-ibu muslimat yang ngarep lho, mau selfie saiki mangan-mangan aja. Ya Allah, ya Allah. Piye to ki kok geting aku. Gayane mau foto-foto ngene tak pikir selfie karo aku, Bruno pamer gelang. Ha. Ya kek pura-pura ora krungu wonge. Lemu. Baru nengok. Hati-hati. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, disinilah kemudian pentingnya ilmu pendidikan. Ayo, fastabiqul khairat. Muhammadiyah menjadi yang terbaik dengan posisinya. NU menjadi yang terbaik. Makanya seharusnya apa? Saling melengkapi. Gawe pendidikan perguruan tinggi, NU belajar dari Muhammadiyah. Bikin pesantren, Muhammadiyah belajar dari NU. Bikin pengajian, Muhammadiyah belajar dari NU. Ora ono, Pak, istilah yang paling banyak melebihi istilahnya orang NU. Dari manakipan, istighosahan, mujahadahan, yasinan, tahlilan, berjanjenan, solawatan, itu istilah yang identik dengan Nahdlatul Ulama. Paling kalau teman-teman Muhammad itu kajian Ahad pagi, kajian Jumat malam, bongso-bongso seperti itulah. Pengen-pengen melu tahlilan isin karo wong NU bahasanya diganti pembacaan kalimah thayyibah. Ya menjadi terbaik dengan versi mereka itu. Makanya kalau seperti itu, mohon maaf, kita jangan ikut-ikutan tradisi mereka. Biarkan Muhammadiyah berjalan dengan tradisinya, kita dengan tradisi kita. Ngakune NU kok gawe jenenge TPA, saya nggak setuju. Ngakune NU duwe turutan, nganggo Iqra. Bukan kok Iqra jelek, enggak, Iqra itu bagus. Produknya Kiai Haji As'ad Humam Kota Gede. Ini produknya Muhammadiyah. NU, Pak, sudah punya kitab namanya Turutan. Metode ngajinya namanya Al-Baghdadiyah. Lah sing tua-tua niki mesti paham. Dimyati mbiyen ngajine nganggo apa, Dim? Ora tau ngaji. Wah, ketok rupa preman kaya rupamu. Lah seumur-umuran kita itu, Dim, dulu ngajinya itu pakai turutan. Metode ngajinya Al-Baghdadiyah. Caranya bagaimana? Pertama kali kita diminta untuk menghafalkan huruf hijaiyah supaya makhorijul hurufnya benar. Dari alif, ba, ta sampai ya. Kalau Iqra, dia tidak memperkenalkan bacaan itu, langsung dieja. Lah wong NU mboten, begitu itu hafal, makhrajnya benar, baru kemudian dieja. Alif fathah a, alif kasroh i, alif domah u, a i u. Kalau Muhammadiyah enggak, langsung a u, a i u, babibu tatitu. Karena metodologi Iqra. Wong NU mboten, dieja dulu. Kalian apa mboten, Bu? Tasik wonten mboten teng mriki turutan? Metodenya Al-Baghdadiyah. Begitu bisa hijaiyah baru dieja. Ta fathah ta, ha domahu, kaf domaku, tahuku. Kenapa enggak kita pertahankan, Pak? Itu tradisi NU, Pak. Itu yang namanya al-muhafadzatu alal qadimis soleh. Mempertahankan tradisi lama yang baik. Wal akhdu bil jadidil aslah, kemudian ambil teori yang lebih bagus, yang baru. Kalau saya ngeri lagi teorinya, wal akhdu bil ajdadil aslah. Bukan lagi jadid tapi aslah. Yang terbaru. Salah satunya melalui medsos. Makanya kenapa Gus Miftah sebagai salah satu ustadz yang paling populer di medsos. Karena bagi saya ini adalah ajdad. Makanya di lak duwe medsos, sing mau follow kiai-kiai NU, Kiai Said, Gus Koyum, Gus Baha. Kowe sing mau tonton malah kebaya merah. Aku ngerti njaluk duit, aku ngerti kok dadak nitip-nitip barang tak ajar kowe Tim. Iki ngundang kiai kon ngaji apa kon ngemis duit asline. Meneng ta, Tim? Santet ra iso ngadeg lho. Sakit mlayu. Bu, turutane tolong dijaga nggih. Niku tradisine mbah-mbah mbiyen kita dalam rangka al-muhafadzah alal qadimi sholeh. Kan mbiyen ngajine nyeneng kene kok. Zaman ngaji kula mbiyen lak ana PLN, Pak. Anane sentir. Lah teng mriki jenenge napa? Apa? Nyamplek. Cemplek. Nyamplek, nyamplek. Oh, nyamplek. Nah ini ya, ini jenenge kenyamplek cangkemmu ngono ya, nyamplek. Yo nyamplok. Biyen lak kula ngaji teng langgar masjid, urung ana PLN, anane sentir. Turune yo ning langgar. Wong bapak kula omahe kalih masjid niku gandeng teng langgar niku. Turu sangune ublik. Begitu tangi subhanallah, irunge ireng kabeh tak kandhani. Lah sing kiai-kiai sepuh mesti kelingan iki, irunge ireng kabeh. Nah, begitu ngaji sendiri minyak entek, kan ben nganggo minyak tanah niku nggih. Saiki minyak tanah iki sih ana apa ora to? Ora ana itu. Minyak tanah. Begitu entek, kiai ini kirim surat ning wali santri. Kene bapak mulih, dibuka bapaknya suratnya sini nopo? Ba fatka ba, ya fatka ya, ro fatka ro, bayaro. Jadi bahasa komunikasi antara kiai dengan wali santri itu kan nggo turutan. Delala wali santri ini ra ndek duit. Le bapak rong ndek duit. Suratnya diaturke Pak Kiai le. Oh nggih Pak. Dibuka kiai ini suratnya sini nopo? Sod fatka so, ba fatka ba, ro fatka ro, so baro. Kiai ini ngamuk. Wong kiai ini mantan preman, rambutnya gondrong altrondoli. Akhirnya kirim surat, nyok suratnya karena bapakmu meneh. Dibuka bapaknya suratnya sini nopo? Mim fatka ma, ta fatka ta, mim domamu. Lah matamu iso iki. Itu tradisi NU. Maka nyuwun sewu, Indonesia ini akan baik-baik saja kalau NU dan Muhammadiyah akur, Pak. Mus, mang cekel omongan kula. NU Muhammadiyah akur, Indonesia baik-baik saja. Makanya kula duwe syair. Ana NU, ana Muhammadiyah, ana Muslimat, ana Aisyah, ana Aisyah. Kabeh akur aja padha congkrah, Indonesia makmur rakyate bunga. Kabeh akur aja padha congkrah, Indonesia makmur rakyate bunga. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasul. Plak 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 plak. Sing apik to, Cuk. Kan aku malu. Mlak keteplak ketepluk keteplak ketepluk. Sone mati. Oh, sing goblok tukang sone kok. Ndi tukang sone? Woi, son. Alah kayak malah ngene-ngene karo aku. Muah, muah. Iki ngopo to yu yu? Malah ngene-ngene. Nyo tak balas. Muah. Heeh. Malah ngene-ngene. Kamu nafsu sama aku ya? Son urip kayak iki lho. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Saya kira jawab. Ini khusus GNU, mau NU Muhammadiyah. Bapak NU Ibu. Linet. Seraniat belas oke. Cangkemmu sing banter Dim. Muslimat ngono Dim. Bapak NU Ibu Muslimat. Cangkemmu menengo. Jamaah kae lho. Jangan jawabnya muslimat karo fatayat ya, sing banter. Bapak NU Ibu Mus, Kakang Ansor Adeva, Adeva Tayat tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa rahmat goblok, berkat sing dipikir. Wong kene iki badokan tok sing dipikir. Rahmat kok berkat. Rahmat apa berkat? Tetep berkat, Pak. Tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Mangan kopi ngombene jahe, kat mau ngaji rono kipas angine, rono kipas angine, aku panas. Malah kipasan digo dhewe goblok, goblok lho. Ayo wis anu. Kotak infakmu ditokke Dim. Ayo selawatan. Iki lucu meneh iki. Ndase karo blangkone gedhe ndase iki. Ndase mutah-mutah. Ayo siap-siap infak, kotak infaknya liwat. Ayo muslimat, ora mongan mangan wae. Apa Bu? Berdiri. Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Ayo panitia ini panitia kotak infak. Mangan roti, ngombene jahe, kat mau ngaji rono kipas angin nih. Tuku kak piye mau? Si iri mau piye mau? Mangan roti, ngombene jahe, kat mau ngaji rono kipas. Tuku kapas sak wadahi. Ora ono kipas mergo panitiane kiri. Ayo ayo infak lewat. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sederek kita terus. Sederek kita sedaya jaler estriane lan tuwa mumpung urip padha ilinga golek sangu nggo sangu lunga mumpung urip padha ilinga golek sangu nggo sangu lunga. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilingono yen bakal ketimbalan, timbalane ora kena wakilan, ora kena wakilan. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sandangane diganti putih yen wis budal ora kena mule, ora kena mule. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jujukane ing mlebu guwa, guwane ora ana lawange, ra ana lawange. Turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso. Turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Apa kudu mlebu MDT ula? Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Kaya ngono ra diaminke yu. Wis telat malaikate minggat. Suwen. Diaminke nggih. Diulangi ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Aja telat ya. Prok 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 jadi apa? Pak Tarno matamu. Kiai. Pengen mboten anaknya dadi kiai? Sakniki kiai niku keren. Lah mbiyen kersakano kesane kiai iki desa, sarunge nglinting, ambune klembak menyan. Aku lak ya mudine Trate Mulya. Endi mudine? Oh, Pak Mudin lagi. Halo, Pak Mudin. Oh, Pak Lurah. Lurah sing pundi? Oh, sing wetenge gede kaya Dimyati. Ah, cah loro iki padha berarti. Treta Mulya ngundang Gus Miftah. Pak Lurah lumayan gagah, lumayan gagah, ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Bono lurahe kancane Dimyati. Wingi Pak Lurah melu demo mboten teng Jakarta? Oh, nderek. Kurang gawean Pak Lurah, Pak Lurah. Untung ditolak karo Pak Jokowi. Njaluk 9 tahun, 5-6 tahun kurang. Padahal 6 tahun wis ping 3, berarti 18 tahun isih kurang. Walasane sing dadi alasan rakyate supaya meminimalisir konflik antar masyarakat. Alah ya ora kuwi alasane. Napa njaluk 9 tahun? Mergo modale urung balik ta kandhane. Wayane. Wis Pak Lurah 6 tahun ping 3 lumayan lho Pak Lurah. Tak dongake ping 3 lho Pak Lurah. Amin. Nek ya kuwi mau dongake rawane ngundang ngaji. Mung numpang karo MDT. Lho dadi lurah ki abot lho, gajine titik, fitnahe akeh. Niku lurah. Betul mboten Pak Lurah? Mila sak nggon-nggon lurah niku kelasé fitness. Awake fit atine ngenes. Jajal. Umpama ning Treta Mulya iki ana BLT umpamane. Apa? Trate. Ya maklum cangkeme wong poso. Umpama ning Trate Mulya iki ana BLT ngono. Sing paling mumet sapa? Lurah dicurigai tok karo rakyat. Hah? Sing mumet RT nih. Oh, iki RT iki. RT apa meneh jenenge mawon RT, rekoso terus. Ning lurah karo bupati nyuwun sewu, RT karo bupati kira-kira mlebu surga dhisik pundi? Oh, dhisik RT. Oh, tenan. Ngundang bupati ra mesti teko, RT ra diundang teko dhewe kok. Lah ya makane RT iki tetep ampuh. Oh, saiki lak pilihan bupati nganggo duit, pilihan RT ora nganggo duit, mila tetep ampuh RT. Di RT ini. Oh, tak dongake Pak RT mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Insyaallah mangkat bar salat duhur. Amin. Ya engko bar duhuran. Lak lurahe dongake mawon panjang umur. Dadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Mas Diko iki nek ndi teko Mas Diko? Mas Diko teng pundi Mas Diko? Oh, teng Medan. Oh, Pak Wakil. Oh, hari pers nasional ya di Medan. Iya, kemarin sama Pak Ganjar. Tak dongake diaminke nggih. Sing ngamini buanter tak dongake anake dadi kiai. Kiai keren. Ora kaya mudine Trate Mulyo. Ya kaya Gus Miftah lah. Kiainya artis, bro. Ada. Maka saya bilang, Gus Miftah sama Pak Bupati Kendal itu sama. Sama-sama. Gus Miftah kiai ini artis, Bupati Kendal senengane rabi karo artis. Iya. Yeah. Pak Bupati wis pesen kula, Gus, benjang ulang tahun Kendal ngaji melih. Mbok golek kiai liya, mboten jenengan. Bulan Juli ya Pak Wabub ya? Bulan Juli. Sallu ala Nabi Muhammad. Diaminke sing banter. Sing bongake banter dongake utange lunas. Amin. Minimal sing ngutangi lali. Amin. Bocah cilik diwulang ngaji. Durung. Mau telat iki kesusu. Kok geting aku. Sing sabar ya. Ulangi ya. Sing kompak ya. Aja telat ya. Aja kesusu ya. Kok yo ngono malah lato-lato etak. Tim gue nang omah tuku lato-lato disimpen. Senajan to secara alami kamu sudah punya lato-lato. Oh, Dimyati ternyata julukannya PL. Dimyati PL, pemain lato-lato. Lato-lato itu tujuannya Allah ciptakan untuk apa, Dim? Untuk membungkam mulut istri. Karena wong wedok cerewet. Jadi lah bojomu mulai epek langsung lato-lato kamu bunyikan etek. Mandi. Kok lato-lato sudah kamu bunyikan tetap cerewet, gampang Dim, tatapke cangkeme. Etek. Bu, tak ceritani nggih. Sadurunge tak dongake anakmu. Rikala Kanjeng Nabi Mi'raj. Kanjeng Nabi niku lak diwenehi gambaran surga karo neraka. Lah, pas teng surga niku nyuwun sewu, pas teng neraka niku Kanjeng Nabi dipun wenehi pirsa ana wong wedok disiksa, ilate ditarik sab'ina diraan. Sab'ina diraan niku berarti ilate wong wedok dawane pinten? Sak dirok niku setengah meter, Pak. Lak sab'ina diraan berarti wong wedok niku ilate dawane 35 meter. Rasah melet saiki. Tewarik. Kemudian napa? Summa uqida khalfa unukiha. Lajeng ilate niku digubetke teng gulune wong wedok ngoten. Tewarik. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad tanglet kali malaikat Jibril. Bril, apa mat? Kok ana wong wedok disiksa kaya mengkono niku dosane napa, Bril? Dijawab oleh malaikat Jibril, wahai Nabi Muhammad kekasihku, ketahuilah, ini adalah siksaan Allah yang diberikan kepada para istri yang berani dengan suaminya. Suara perempuan lebih tinggi daripada suaminya. Omongannya perempuan lebih banyak dibandingkan suaminya. Lak sing lanang ngendikan sak ayat, sing wedok lak wangsulan sak juz. Mila wong wedok niku lak pengen selamat niku gampang. Jagalah mulutmu, tutukmu, cangkemmu. Rumus kimiane CO2T. Cocote. Ketoke sing suweneng RT-ne, ketok RT-ne bojone gualak ketok iki. Langsung karo Dimyati, yes. Bu RT, endi wonge? Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gede dadi kiai, dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Amin. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek solawatan. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, niki kula dorong anake jenengan dadi wong alim, dadi kiai, dadi wong apik. Soalnya napa? Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Po, muga-muga satu saat iki cacah iki tukang fotoku lungguh ora ngadeg ning kono. Ingat, wajahku lebih menarik daripada bokongmu. Nutupi muslimat iki lho, wis tuwa. Tapi kowe iki ngadeg ning kono muslimat bersyukur. Soalnya ra ketok pas cangkeme mangan. Lah lemune muslimate. Oh, garwane Pak Mudin. Oh, bojomu to, Din? Alah alah. Tapi ngene iki lho, Kiai NU niku ampuh. Mergo Kiai niku pewarise para nabi ya bentuke kiai ya beda-beda. Ana kiai sing ganteng turunan Nabi Yusuf, Nabi Yusuf ganteng, kiai ning ganteng Gus Miftah. Ana nabi niku kere. Sinten nabi sing paling kere? Nabi Isa. Begitu mudhun ana kiai kere, kiai pundi? Kiai Trate Mulya, Pak. Mudine, dhewe-dhewe lah Pak Mudin ya. Sesuk ning surga bareng wis insyaallah. Tapi ya RT dhisik wong mangkat bar pengajian. Jirane Dimyati modar kabeh kena modar. Rumpamu. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh ngeten supaya jenengan pengen anake dadi wong alim. Man akrama aliman faqad akromani. Barang siapa memuliakan orang alim, berarti dia telah memuliakan aku, kata Kanjeng Nabi. Wa man akromani faqad akramallah. Barang siapa memuliakan Nabi, memuliakan aku Nabi, berarti dia memuliakan Allah. Wa man akramallah wa maswahul jannah. Dan barang siapa memuliakan Allah, baginya adalah surga. Jadi lah pengen surga ini gampang, mulyake Gusti Allah, melaksanakan perintah, meninggalkan larangan. Cara mulyake Allah gampang, kelawan mulyake Kanjeng Nabi. Mulyake Kanjeng Nabi yo gampang, mulyake ahli waris Kanjeng Nabi. Sinten ulama lan kiai. Salah satu cara memuliakan kiai ikulah pengajian kipas angine sing cedhak, ora adoh-adoh. Kula mung cerita ora njaluk, ngono lho Pak RT. Oh, kurang ajar RT ini. Panas Gus, biar bebas Covid, lah rupamu. Nah Bapak Ibu, bagaimana kita memuliakan orang alim? Yo nganggo ilmu. Karena ilmu itu akan menjadi perhiasan bagi pemiliknya. Kalau bakule apa tutak-tutuk lho. Kowe bakul apa? Entek. Ya rasa emosi tuku ngedeli ya, monggo ditumbas ngene iki lho. Wargane Pak Wabub iki kepiye ta iki? Kaya bar niki mungkin kula pengajian ning desa jenenge aneh. Surya Konto. Apa? Surakonto Lor. Alah mudhar meneh iki. Kampung kok jenenge Surakonto Lor. Disingkat lah bahaya kuwi. Aja disingkat lah. Padha karo jembatan butuh, dawet ireng jembatan butuh. Disingkat dadi jembatan butuh. Disingkat dadi jembatan butuh. Apa? Ah, Jember Utara podo aku ini pengajian. Pengajian bersama Gus Miftah di Jember Utara, disingkat jadi Jember Utara. Ternyata ning Kendal ya ana Suryakanca Lor. Estu wonten niku Pak Wabub, Suryakanca niku. Padha karo ning Pemalang, ana sarung jenenge sarung toldem. Ya apa meneh ya aku. Kearifan lokal bangsa Indonesia. Padha karo teng Yogya, Pak. Teng Yogya niku lak jeneng kampung, niku biasanya ana pangerane. Contoh Kampung Wirosaban. Mergo duwe pangeran namine Pangeran Wirasaba. Mangkunegaran mergo duwe Mangkunegara. Wirabrajan mergo pangeran namine Pangeran Wirabraja. Lah ning Kaliurang niku ana prapatan jenenge prapatan Kentungan. Lah pangerane berarti pangeran. Kalau di sini ya Pangeran Trondol. Cara mulyake wong alim niku nyuwun sewu ya dengan ilmu. Maka satu saat ketika muridnya Imam Syafi'i tindak teng haji teng kota Mekah di Masjidil Haram, muridnya Imam Syafi'i ini ngaji. Ketika dia ngaji titik-titik nyebut jenenge Imam Syafi'i, Pak. Qala Imam Syafi'i radhiyallahu an. Qala Imam Syafi'i radhiyallahu an. Murid ini. Nah, apa yang terjadi Bapak Ibu? Di masjid itu ada ibunya Imam Syafi'i. Begitu rampung diparani. Pak Kiai, nggih Bu, kok kat mau awakmu nyebut Imam Syafi'i iki kowe iki apane Imam Syafi'i? Dijawab kali kiai ini. Kula niki murite Kiai Imam Syafi'i. Gantian kiai ini takon, lah jenengan sinten Bu? Oh kula ibune Imam Syafi'i. Ngerti niki ibune Imam Syafi'i, langsung disungkemi, langsung disalami, diambung tangane. Inilah kemuliaan ilmu. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi. Belajarlah karena ilmu itu merupakan perhiasan bagi pemiliknya. Mila jenengan persani, sing duwe ilmu anake wong tuane katut kamulyane. Sing duwe ilmu sing lanang diceluk kiai, duwe bojo senajan to wong biasa, otomatis munggah derajate diceluk bunyai. Niku ambuhe ilmu. Mila nyuwun sewu, mergo ilmu, mohon maaf, saya trondol, oh trondol, siapa yang mau? Dimyati, Pak RT, Pak Mudin, Pak Lurah. Bedanya teng pundi? Teng ilmu nih. Makanya mohon maaf bapak-bapak yang di atas panggung, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Sing kepala MDA ini siapa? Oh, sing kene mbati kae berarti. Kepala MDA, beda-beda. Lah, mila nyuwun sewu, untuk dadi wong alim niku butuh proses. Proses menjadikan anak alim itu berangkat dari ibu yang solehah. Saya tak ngandani wong wedok-wedok rungokno kupingmu kuwi. Ayo kowe. Ayo tak. Tak kandani. Madhep rene kurang ajar. Madhep rene. Kamu janda ya. Niki ibu-ibu muslimat, kula aturi muga-muga anakmu dadi wong gedhe kabeh. Kula tak takon, gawe anak sing soleh niku dominan peran ibu apa suami? Lanang apa wedok? Wedok. Enten buktine Gus, kathah. Sing lanang nabi, sing wedok nakal, anake dadi nakal. Sinten? Kanan. Anake sinten? Nabi Nuh. Sing lanang kurang apa Pak? Nabi, tapi bojone nakal, jenenge Wil'ab binti Ajwil. Nabi Nuh niku rabi ping pindho. Bukan istrinya dua ya, nikah dua kali. Istri pertama namanya Sofuro, orangnya nggak cantik tapi solehah. Anake pitu dadi wong top kabeh. Nuwun sewu, anake 6, sing lanang telu, sing wedok telu. Namanya Sofuro, solehah. Anake dadi apik kabeh. Nikah yang kedua dengan perempuan cantik namanya Wil'ab binti Ajwil, tapi bocahe nakal, anake loro nakal kabeh. Iki ngopo meneh? Pengajian meh bubar iki pasangane nembe teko. Dasar anak buah Dimyati. Wila binti Ajwil, wonge wayu. Napa, Bu? Wayu. Saking ayune. Anake loro niku nakal kabeh mergo mbokne nakal sing ayu niku. Siji jenenge Kanan, nomor loro jenenge Balus. Anak turune nyuwun sewu, ana sing bakar Nabi Ibrahim. Namine sinten? Namrud. Niku anak turune sangka Kanan. Kali Balus niku. Demikian juga Nabi Yakub, rabi ping pindho. Anak pertama 7. Lah Nabi Yunus bojo pertama solehah, Nabi Yakub bojo pertama nakal. Anake 7 Yahudi kabeh nakal kabeh. Nikah yang kedua punya anak 2, bojone solehah, loro apik kabeh. Sinten? Yusuf karo Bonyamin. Sing lanang nabi, sing wedok nakal, anake nakal. Tapi sak wangsule, sing lanang nakal, sing wedok apik, didikane apik. Sinten? Fir'aun. Duwe bojo jenenge Siti Asiyah. Nabi Musa niku lah anak angkatnya Fir'aun. Tapi didikannya Asiyah. Mila nyuwun sewu, dadine kaya Musa, apik. Nah, saiki tak takon karo tiyang mriki. Teng Al-Qur'an niku ada 4 macam tipe keluarga. Kira-kira ibu-ibu Trate Mulya milih sing pundi? Siji, tipe keluarga Nabi Nuh. Sing lanang soleh, sing wedok nakal. Loro tipe keluarga Fir'aun, sing lanang nakal, sing wedok solehah. Telu tipe keluarga Abu Lahab, sing lanang nakal, sing wedok nakal. 4 tipe keluarga Ibrahim, sing lanang soleh, sing wedok solehah. Ibu-ibu Trate Mulya milih sing pundi? Nuh, Fir'aun, Abu Lahab, napa Ibrahim? Ibrahim, subhanallah, kita sepakat. Dan ibu-ibu tahu, Ibrahim istrinya 2. Yes. Ibu-ibu muslimat langsung jawab, rasido Ibrahim Gus, Fir'aun yo rapopo. Berarti nyuwun sewu, kebaikan anak itu berangkat dari ibu. Nabi Musa saja yang tinggal di kerajaan Fir'aun jadi orang hebat karena wasilah Siti Asiyah. Sing lanang ngaku Gusti Allah, sing wedok Asiyah solehah. Mila Musa jadi hebat. Sejarah wong lanang wedi karo wong wedok niku Pak Wabub, niku gara-gara Siti Asiyah. Fir'aun punya peraturan bayi lanang kudu dipateni. Beda karo jahiliyah, bayi wedok pateni. Zaman Fir'aun bayi lanang pateni. Kenapa? Karena bisa menjadi kompetitor untuk Fir'aun. Singkat cerita, mbokne Nabi Musa, mbokne kandung mendengar kabar ini, bayine Musa dikentirke. Dikentirke bahasa Indonesiane napa? Heh? Kelek iki bahasa Jawa yu. Heh? Lak dihanyutkan iki nyemplung. Lak kentir niku nyuwun sewu posisinya masih di atas air. Kalau dihanyutkan itu di bawah air. Kuwi lho bahasa Jawa iki ampun iku lho Pak Wabub. Hah? Dilarung kan malah kaya Nyi Roro Kidul. Iki Nabi Musa. Yen bahasa Jawa iki antik tenan. Kunduran truk apa bahasa Indonesiane? Ora ana. Mosok keterbelakangan truk. Nguyuh anyang-anyangan. Ora ana. Mosok kencing tawar menawar. Angel Pak Jawa niku. Apa ya? Dikentirkan, dikentirkan. Dikeleki bahasa Jawa yu. Bahasa Jawa iki Indonesia siji Jawane iso 10 kok. Makan. Sopo kae Pak Wabub? Makan. Sopo kae Pak Kiai? Makan. Sopo kae polisi? Makan. Tentara? Makan. Jajal bahasa Jawa. Dahar. Nedi. Nedo. Mangan. Maem. Madang. Nguntal. Nyekek. Badok. Gaglak. Nyosor. Nutul. Ayo kowe. Sinten menika Pak Wabub? Kali sinten? Kali para kiai. Nembe napa? Dahar. Sapa kae? Pak RT. Karo sapa? Dimyati. Nembe napa? Mbadok. Umpamane, umpamane. Umpamane. Kula niku kasar lan ning panggung. Tapi kali sinten-sinten mawon kula basa, karo bojo kula mawon kula basa. Ibu-ibu muslimat basa karo bojone, halah ora. Karo kiai madhep rene ngono, karo bojone basa ora mungkin yo yo. Lho karo kiai lho Pak Bu, madhep rene. Kok karo bojone basa ya ora mungkin. Cobi mulai mengke dalu jenengan basa. Momen malam Jumat sing romantis. Mampu kamar, bojomu siap-siap kowe matur, Pak, krotone pun siap. Ngono. Pak, aku takoni, Pak, pripun lato-latone? Oke. Malam Jumat sing lanang ra dilayani, malah kasar. Akhirnya Dimyati metu karo nyanyi. Saben malam Jumat bojoku angel digugah. Saben malam Jumat bojoku angel digugah. Aku ra tau dibagai, banjur aku metu patroli. Terus metu bengi gugah rondo etan kali. Sapa jenenge? Dimyati. Ono Dim. Basa. Singkat cerita, bayine Nabi Musa niku ditemu sinten? Siti Asyah. Wuh, ana bayi, betok kondur, mantuk. Sampai rumah ketemu Fir'aun. Takon, "Heh, bojo, apa on?" Kan Fir'aun. Kuwi apa? Bayi. Lanang wedok, lanang. Pateni. Oh, nanti dulu. Siti Aisyah matur, Mas Fir'aun, undang-undangmu ki bayi sing mok pateni, bayi lanang sing mok goleki. Iki bayine teko dhewe, aja mok pateni. Delalah Pak, Fir'aun itu manut karo Siti Asyah. Padahal bayi ini cethok lanang, semuanya dipateni. Musa atas diplomasi Siti Asyah nggak dibunuh sama Fir'aun. Aja mau pateni. Akhirnya Fir'aun manut. Maka sejarah mencatat sejak peristiwa itulah wong lanang kalah karo wong wedok. Sampai sekarang. Mila sak gagah-gagahe Pak Lurah, lho lak ning kantor. Neng omah ketemu bojone, kiki. Mbok tentara kuwi lho, lak ning kantor galake kaya ngopo. Neng omah ketemu bojone, iya mah, iya. Wong wedok dilawan. Napa? Kurang ajar. Sampean barang apa ora? Luwe parah. Puas. Kurang ajar sampean barang porak jerene. Tak kandhani awakmu, sak pinter-pintere kiai, diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Aku nggumun karo wong wedok, wedok menangane ra umum iki lho. Mula ora seneng aku karo wong lanang. Wong wedok niku kaya pesawat, Pak. Mau dimengerti nggak pernah mau mengerti gitu loh. Jenengan lah numpak pesawat, jenengan nyuwun sewu, pesawat tuh mau ditunggu nggak mau menunggu. Begitu pesawatnya telat, jadi tinggal awake dhewe, nggak pernah minta maaf. Wong wedok, makanya kalau matur napa, wong wedok itu kalau nyuwun sewu, karakternya satu, kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Tenan apa meneh jilbabe ijo, walah parah. Pak Wabub jenengan tak kandhani. Wong wedok niku kelemahane siji. Terlalu banyak mengingat. Wong lanang kelemahannya juga satu, terlalu cepat melupakan. Iya. Mila jarene Dimyati lali rupane eling rasane ya ngono ya Dim ya. Wong wedok dilawan. Ngono kuwi ya ana wong takon kali kula, Gus, napa lak teng sinetron Indosiar niku wong wedok kok sabar-sabar? Lah iya dibayar kok. Kowe pengen sabar bojomu, dibayar. Aja kaya Dimyati mbayar bojone malah njaluk susuk. Malah kaya ning Bandungan, Dim, Dim. Nah, lamboke niki apik, kemungkinan anaknya baik itu besar. Makanya kenapa Kanjeng Nabi dawuh al ummu madrasatul ula. Ibu itu madrasah pertama bagi anak-anaknya. Mila wong lanang niku nyuwun sewu setelah proses pembuahan, gawe anak soleh itu berangkat sebelum proses pembuahan. Lah mbiyen kiai kula tawon ngeten kalih kula, "Le, kowe lak golek bojo, golek wong wedok nyuwun sewu sing nyusune 2 tahun. 2 tahun, aja kurang." Lah akhirnya pas kula nglamar bojo kula, kula matur kalih bapak maratuwa kula, "Pak, mbiyen niki nyusune 2 tahun apa mboten?" Suwenen niku. Kuwi urung-urung takon susu. Mboten niku, niki dawuhe kiai kula, lak golek bojo kon takon nyusune 2 tahun apa ora. Lha apa hubungane? Ya ASI, Cuk, mosok susu sapi. Sing dimaksud nyusu 2 tahun niku ASI. Karena bagaimanapun ASI itu lebih bagus daripada susu sapi, Pak. ASI itu praktis, ekonomis, demokratis, dilindungi badan hukum. ASI itu praktis. Kemasannya bisa dibawa kemana-mana. Go ngaji iso, mulang diniyah iso, hadrowan iso, ning pasar iso, ning sawah iso, niku praktis ASI. ASI itu ekonomis. Kemasannya tidak gampang pecah. Kan ora ono ASI penyok. Lah lah ora ono kok. Ora ono ceritane kok. Nah, soalnya Dimyati bojone bareng lahir kita iki, tak kandhani awakmu. ASI itu demokratis, Dim. Iso dienggo anake, iso dienggo bapakne. Ya, demokratis. Dan ASI itu dilindungi badan hukum. BH. Badan hukum. Kenapa ASI harus dilindungi badan hukum? Supaya tidak gampang disentuh oleh orang. Mila sapi ini kok susune gampang dicekel karo wong, soale susune sapi tidak dilindungi badan hukum. Kan ora ono sapi behanan, ora ono. Dawuhe Al-Qur'an niku lak jelas. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman aroda ayyutim marrodoah. Nyusoni bayi niku 2 tahun. Wong wedok rungono kuwi. Sok bojomu kandhani 2 tahun. Lah pengen kaya anak kaya Syafi'i, ibune matur dawuh. Siji, ben ajeng nyusoni wudu dhisik, bojomu kon wudu. Ora kok bar nyambel terasi anake nangis langsung nyoh. Kuwi lah anake iso ngomong mesti bengok, "Bu, susumu mambu terasi." Kowe ngerokok apa ora? Aja nyedak-nyedak bojomu dhisik. Kowe sing sabar. Selama 2 tahun rasane nggo susune bojomu dhisik. Lah kowe ngerokok gantian karo anakmu, begitu anakmu, "Bu, susumu mambu mbako." Cilaka ta berarti cangkemmu tak kandhani. Oh, gething aku. Kok ambune klembak menyan. Langsung bojomu jawab, "Cangkeme bapakmu, Dik." Ngono. Nomor loro napa? Wudu. Siji wudu, nomor loro napa? Nyusoni anak 2 tahun. Niku Imam Syafi'i. Wong wedok anak 5 bulan diganti susu kaleng. Susu kaleng niku susu sapi. Mula begitu gede krungu adzan saka masjid, "As-shalatu khairum minan naum." Anake jawab, "Emoh." Mergo anake sapi. Emoh. 5 bulan mbokne ra gelem nyusoni anake kake pembantu. Mbokne ning di senam. Satu, dua. Ki apa to yuyu? Lak seksi kaya ora kasih nu mending. Tetep lemu. Lah kuwi muslimati lemune ya Allah. Pokoke nyekel HP. Maka Bapak Ibu, ada peribahasa begini judulnya. Kalau kamu mendidik seorang laki-laki, berarti kamu hanya mendidik seorang saja. Tapi kalau kamu mendidik seorang perempuan, berarti kamu mendidik sebuah generasi. Lah, tugasnya wong lanang niku napa? Nyenengke wong wedok supaya wong wedok iso ngopeni anake kanthi sae. Contoh, bojomu nyusoni, jangan sekali-kali diajak bertengkar. Wong wedok niku lah emosi nyuwun sewu, wong wedok niku gadah kendi loro. Lah sing lanang ngajak ngamuk bojone, sing wedok emosi. Lah wong wedok emosi nyuwun sewu, susune niku dadi panas. Kok diombe karo anakmu, anake dadine emosian. Napa kok Gus Miftah lucu? Soalnya piyen bapak kula pinter, zaman mbok kula nyusoni kula, ibu kula kali bapak kula diajak guyon terus. Mila susune asik. Lah wingi ana cuma ana ibu takon, "Ngapa Gus Miftah kok gondrong?" Sing pinter bapak kula, zaman mbok kula meteng kula, bapak kula sregep kirim mic. Kok kirim mic? Kirim sampo. Kirim sampo. Mila rambutku subur. Soalnya biyen bapakku zaman aku medhi kandungan, bapakku sregep kirim sampo. Mila rambutku apik beda karo trondol ya. Ora. Bu, berarti peran utama untuk mendidik anak solehah berangkat dari seorang ibu. Sesolah anakmu dadi wong alim, insya Allah sing dimulyake mboten namung anake, tapi juga mbokne, kaya Imam Syafi'i. Mila kula suwun, ayo MDT ini disengkuyung bareng-bareng, anake dilebokke. Bayar apa gratis Pak MDT? Bayar. Sebulan bayarnya pinten? 20.000. Mangkat ping pinten? Bendino. Full. 30 dina bayare 20.000. Berarti sedina mung 700. Nguyuh ning pom bensin 2.000. Nitip anak 700, nitip uyuh 2.000. Berarti larang anak napa uyuh? Uyuh, Pak. Lho tenan lho niku. Murah lho niku. Kuwi padha karo ngono, pengajian ngundang kiai ganteng ana kotak infak nyemplungi 1.000. Ndelok munyuk kebun binatang sangune 1.000, pengajian ndelok kiai infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk bialang cangkemunan. Lah dompetmu 1.000, 50.000, 1.000, kotak infak liwat 1.000 napa 1.000? 1.000. Malah anak ning MDT 700, nitip uyuh 2.000. Ngono ku wong kene ya iso alasan, Pak. Alah Gus, Gus anak lah ya kancane uyuh, cangkeme. Mila kula suwun tenanan iki, disengkuyung MDT ini. Insyaallah akan melahirkan generasi-generasi yang luar biasa. Subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini, pemuda hari ini insya Allah pemimpin masa depan. Amin Allahumma amin. Dengan tetap menggunakan metode an-nahdiyah. Kalau yakin iki NU, niku siswa-siswane kabeh pecine NU. Sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Amin. Pecine. Sampun jam 2:30 nggih. Kula ajeng pindah teng Suryakanthi Lor. Kontolor. Lah kontolor lho. Surakarta. Kowe kok ngomong lor barang apa te? Surakarta. Ya Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sami pinaringan anak-anak ingkang dzurriyyatan thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat dan panitia matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.